Aku ngerti kondangmu. Lamun to barisaning prajurit-prajurit serang bisa obrak-abrik lan prajurit-prajurit pati. Nanging aja girang gembuyu. Saiki sing madheg malang kadak ning pengarepanmu ya iki Banteng Suro. Gulungan Gendropati yen ora gelem tak pecah sirahmu. Yen ngono ki dadi watu sandungan. Ora kleru. Yo maju. Ayo. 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 Yen perlu sesembahan Tombro Negara iki lawan Banteng Suro dienteni ana ing Raranggono aja mlayu. Lumarap oneng Kadipaten Serang. Saderengipun kula njuk atur ing manginipun dados cuwuk sadroning batos nyuwun pangapura. Gedhe pangapuraku tumrap Jengsi. Ing ajeng kula menika sampun minggah wonten ing Kadipaten Serang. Ingkang paring kedah naenaken Jeng Dipati Sosro Kusuma ingkang paring kedah marak siwa wonten ing Kadipaten Pati. Panjenengan nika sampun pinanggih nanging kepiye Kang? Wonten ing satengahing warana satengahing dalan kula pinanggih kalahan setunggal pawongan ingkang nami Banteng Suro. Banteng Suro. Piyambakipun dados senopati wonten ing Kadipaten Serang. Malah kaporo Kadipaten Serang kaliyan Kadipaten Pati dadosaken pasurayan. Pepuntone peperangan Kadipaten Pati lan Serang kepiye, Kang? Ngapunten ingkang kathah Jeng Dipati. Daya kawula wonten ing Kadipaten Pati menika kasoran ing yuda. Pati kalah. Pecet namping. Apa kowe rambut didaya sak wadya balamu balekake momong ning Kadipaten Serang? Sampun kula budidaya kali kasunyatan prajurit wonten ing Pati sedos daya Kanjeng. Kaya ngono. Kakang Pati Mertoso. Inggih kula Pati. Tumindake Sosro Kusuma lan Senopati Banteng Suro. Pindhane grisak pelik mung rampak lamun to ora kabrasta bakal ngombyaya. Leres pangandika panjenengan. Kakang, ing kene panjenenganku bakal ngenake Giri Patemboy. Sapa wae kang bisa rangket Sosro Kusuma lan ngalahake Banteng Suro bakal panjenenganku ganjar emas gedene sak lepek. Mula saka kuwi biyo warakake marang kawula ing Kadipaten Pati. Yen kados mekaten badhe kula estukaken pangandika panjenengan. Dewe kono, Pati Pati.
sing kepenak kuwi aku. Kok bisa sampean lho, Kakang? Sawise aku bebojoan kelawan kowe, nganti seprene aku durung entuk gawean sing gumato. Aku kuwatir lamun to ing bisuke ora bisa mulyakno kelawan kowe ra. Sampean iki ora usah mikir kaya ngono lho, Kakang. Sampean kuwi bisane oleh gawean kelak kudu diboyo. Apa wae kaya ngono, Kakang. Ora kurang-kurang anggonku budidaya. Nanging nganti seprene nyatane aku durung entuk gawean mula kanthi kuwi kabeh sabar sawetara. Ya ora apa-apa, mengko donga wae. Aku bakal ndongake sampean lho, Kakang. Donga, Muga wae sampean mengko ndang oleh gawean. donga bloko. Lho, Ora ana liyane. anane donga kuwi lak ya karo usaha. Ono. Tapi tak jaluk lawan kowe sakwise aku bali ana omah. Mbok yo lelapi karo aku. Jadi sampean kepengin tak ladeni. Lah kowe lan aku iki temanten anyar. Mestine wae kepengin kok ladeni. Lah ora ngono, lah iki awan-awan sampean kok ya kepengin diladeni. Jane lak ya bengi ngono lho, Kakang. Awan-awan. Iso. Ora becik kanggomu. Nanging ya ora apa-apa, mergo ning kene aku ya padha ae kangen karo sampean. Aku ya kepengin cedhak karo sampean kaya ngene lho, Kakang. Mula kan dikirate ini aku bakal latih lawan kowe. Senajan iki wayah awan gandang. Hawane nanging kanggo sawise aku cedhak lawan kowe. Hawane kuwi aku. Lah aku ya padha ae ngrasakno kaya ngono kok, Kakang. Sing kok rasane kepiye? Wis aku cedhak karo sampean kaya ngene lho. Wong rasane ki adem banget. Ayo tentrem ngono lho, Kakang. Pengenane aku latih lawan kowe. Kowe bisa gawe marming ati. Ya mesti wae lho, sampean iki
Sakwise aku leladi kelawan kowe. Ya mesti wae rumangsa bunga hatiku lho Kakang. Mergo saben dina iki awak dhewe iki ya ora bisa kaya ngene lho. Lanjut. Banjur sing tak karepke sampeyan iki ning omah lho Kakang. Ning omah. Wong omah-omah kuwi ora cukup seneng lan seneng. Saya-saya atase aku kuwi wong lanang. Kudu bisa nyukupi keluarga. Tanggung jawabku kuwi gede banget. Kuwi pancen bener lho Kakang. Nanging awak dhewe iki lak ya ora duwe temanten anyar. Dadi yo piye ra piye yo kudu bisa bareng-bareng kaya ngene. Mergo mengko yen sampeyan wis oleh gawean, mesti wae aku kok tinggal lho Kakang. Aku mung kepengin agi-agi duweni turun kelawan kowe ra. Dadi kowe kepengin dargake duweni momongan. Pinangka jangkepe anggengku omah-omah garengan kelawan kowe. Ya pancen wong omah-omah pancen sing dikarepke kaya ngono kok Kakang. Apa mbacuk? Ayo ning centong. Aku lelaki kelawan kowe. Kaya ngono. Ayo. Gusti Patih Mertokusuma. Nggih, dadosaken kejuting manah. Mbok bilih panjenengan kersa kampir wonten ing rompoking kula. Ya sing gedhe pangapuramu. Kok umpama aku dumadakan tempat kono ing rompokmu. Mboten napa-napa, malah kapara kanugrahan sanget. Rasa padha seger waras. Pangestunan dalem Gusti Patih Mertokusuma anjing kula nempuh talinipun bebrayan tansah bagya mulya. Syukur. Monggo dipun pirsani. Jaluk wong tuwa ya kaya ngono kuwi. Rinten saha dalu kula niki tansah caket dumateng bojo kula. Ya iki ngene ya. Kados pundi Aku ana ing omahmu iki mung kepengin menehi pakabaran. wonten pakabaran. Sisan gawe golek jago Ngaten. mergo ning pati lagi ora tentrem. Boten tentrem. Nembe kemawon kapencok ing kanca bodho. Ora kleru. Mergo bab tumindake Banteng Sura Teng Soro. sing lagi tumindake iki ora ana ibrat. Bener. Iki gawe geger ana ing Niki sangertos kula. Banteng Suro menika kalebet senopati wonten ing Kadipaten Serang. kuwi ora kleru. Yen to Banteng Sura wektu dina iki dadi senopati ana ing Kadipaten Serang. Salajengipun Gusti Patih Mertokusuma. Iki anake Giri Patembaya. Sok sapa wae sing bisa ngrangket Banteng Sura ing manggone diwene ganjaran emas kang gedene sak lepek. Napa saestu Iya bener, aku ora goro. menawi kados ngaten kula nggih badhe nderek mupu sayembara menika. Wis Menawi dipun keparengaken Aku kula nggih saged. ini kabar pawartane. Nggih. Aku tak bali ana ing Kadipaten Pati. Iya atos-atos Gusti Patih Mertokusuma. Bojomu dijogo. Ngaten. Aja nganti ucul ya. Nggih mboten wong niki bojo. Gino-gino preman. Aku bali sih ya. Nggih, nggih atos-atos. Hati-hati. Patih, Kakang. tak kira kowe wis kabrungu dhewe. Pangandikane Gusti Patih Mertokusuma. Lamun to sapa wae sing bisa mupu sayembara ganjarane emas sak lepek. Kok menawa kanthi dalan iki aku bisa gayuh kamulyaning urip lan bisa mulyakno kelawan kowe Rati. Mula kanthi kuwi aku njaluk pamit. Jane aku kuwatir banget kok Kakang. Kuwatir. Mergo apa? Sampeyan iki bakal maju ana ing peperangan.
kawula ana ing Kadipaten Pati. Yen to aku mati ana ing tengahing Naranggana, pinangka dadi rabu ing negara. Mula kanthi lilakno aku wong ayu, saya-saya ndedonga muga wae aku entuk karya. Nang sampean kudu janji marang aku ya, Kakang. Sampean sing ati-ati, mengko yen wis rampung sampean ninggal. Aku njaluk pamit. Kakek, sewang-sewang. Hati-hati tenan ya, Kakang. Bison jebol ke talingan. Sopo kadaderan? Aku Joko Sunggingan. Joko Sunggingan. Kosok baline sapa? Yo iki ora ana siji lorone kang aran Banteng Suro. Banteng Suro Sing ning pengarepan. Ora sandadak aku kangelan golek ilan kowe. Kaporo wis madhep ana ing pengarepan. Sunggingan, sahrene kowe wis tinemu lawan aku lan Adwar. Apa wigatine? Tenane aku lagi wae usaha mboro ana ing Kadipaten Pati. Supaya mendarat ngendakake pakartimu Banteng Suro. Sunggingan, kepiye Banteng Suro? aja meneh mung kowe badan sajuga. Siji saudon loro saurupan. Selagine Senopati agol-agole ning Kadipaten Pati. Daerah kuwowo mendarat kabeh. Patrap lan tumindak. Mumpung durung kowe ketiban epek-epekku sak temah mutah getih, urung ke kerapanmu yen to pengin ngrangket aku. Aku durung bisa ngrasakno kepiye kadegdayanmu, mula kanthi kuwi ning kene aku mung kepengin neter kelawan kowe Banteng Tak Suro. umpamake wong legan golek momongan, ayo ngajak pirang dina tak laden. Sunggingan!
saka Swaduk arep mara Karangwotan. Lah arep ngopo teko Karangwotan? Arep metuhi rondone Sawilah. Lah ngopo sampeyan arep metu aku? Kowe ndak ora tau disobo lanangan. Ya ora tau ngajak aku rondo. Batin kuarta sobo. Kang, Apa? aku wiwit bojoku mati dadi rondo. Iya. Nek arep wong lanang arep sapa omahku iku aku tak tampik. Sawahmu berarti ra bro. Bro. Nggonku ana bibit banggal telo gedene semene. Diceblokno ra apik. Piye lho? Sampeyan iki edan apa kentir? Kok kendir piye to? Kok pamer banggal telo arep dicoblokno ning sawahku rumangsamu. Sing kepecot karo banggal telomu ya sapa? Omahmu kok pindah leh lah. Pindah piye? Wong aku iki mau sapa ning ora-ora ning alas arep Pramban kok. Sing ngerek keselen mergo ketoprak ngedur Lah pinang-pinang iya sawah. mulane, biasane aku ning omah iki malah dikai alas. Ah ning sawah lah malah gathuk. Malah jembar yo. Iya umpetan-umpetan ra ana wong enceng. Loh, umpetan apa iku? Ngene lho lah. Kowe ndak sawahmu mbo. Ya. Omahmu gedhe. Jok bojomu mati. Iki ra ya kowe wong wedok iki ra kitrang mergawe sarwa repot. Ya jan buat gawe ijen kakakku iki wis kangelan dhewe. Ha iya. Monggo sawang omahmu ana kowe tok kaya ngono kae. Kang omahku wis tenan jembrung Ah, sawang iya. akeh ora ono sing tak kon nyewangi resik-resik. Omah jembrung ora ana sing metali. Lah terus piye ora ono wong lanang kok? Maksude aku branjang kawat saka Swaduk teko ning kene. Sepisan kangen karo kowe. Ping pindhone aku pengen ketemu. Lah nek wis ketemu arep kok, Kang. Wong mertamu iki nggo oleh-oleh. Sampeyan iki mau Pamriye tandha rasa. sampeyan ini yo nggo oleh-oleh. Aku iki cekane mono, kangen kowe. Nek perlu gak ngono. Timbang kowe rondo wong aku duduk. Kowe arep ajak omah-omah bareng. Tembung gletek pecere tak lamar. Sampeyan lamar aku, Kang. Lho nek itu kalah. Saiki aku tak takon yo, Kang. Apa? Jenenge wong lanang lamar karo wong wedok kira-kira sing mbok lamar apa? Wis tak pikirno. Lho, sampeyan iki yo wis mikir. Coba sing Umume dilamar. taun iki. Heeh. Wong wedok disenengi wong lanang. Lamarane kuwi mau nek ora mobil motor. Ayo, Kang. Ayo to. Aku ngamar motor, tak lamar. Sampeyan iki arep lamar gowo motor. Oh. Wah, kondang tenan sampeyan. Montore sing rega larang. Motor apa iku? Motor picek. Hah? Apa iki? Pecek. Pecek, ada tulisannya pecek. Lah iki lamarane. Jenenge motor. Lah yo motor. Lah motore. Piye to kowe? Lah, lah kok helm? Lah maksude piye? Lah jenenge